Asi AC Professional Audio, juga ada HS Production, WV Vanessa Sido Rodo bareng The Vansa Love Music. Liramu bisa paketuni golek bucu sing welas sekabehane ora urung liramu digawe loro aja buletanan saiki ne dadi rondo yo lagi piye kabeh wis kepancen. Terus bisa untuk Mas Saibul. Bareng Al-Artis Devan Saleh Musik ya, maju ke depan semua kita ibu-ibu.